Lu kok marah? Jangan gitu sayang. Mangga-mangga ya, Ra. Sampun Ra. Ayo dulu. Dheweke kangen kelawan aku. Nggih, saben dina niku mboten saged sare, mboten doyan mangan lho Kang Mas. Aja ngono to. Nyatane kados ngaten lho Kang. Boleh yo isin. Mergo gedhe rasa kangene kelawan aku, sak temah sedulurmu yen awan ora bisa mangan, Nggih, yen bengi mung klisikan. leres Kang. Dheweke tansah kelingan kelawan aku. Nggih, niki sampun rawuh panjenengan, panjenengan wiruken kalih Kang Mbok Retno Dumilah kula tak wonten pengungkuran nggih Kang Mas. Lah kok ngerti yen to aku kuwi kangen kelawan kadangmu. Yen kaya ngono, ngono tak keparengake ana ing Oh, pepungkuran. ngaten Kang Mbok aja diinceng ya. Mboten Kang Mbok. Kang Mas. Diajeng Retno Dumilah. Pancen menika leres. Estunipun kula menika kapok sanget kalian panjenengan jalaran. Sampun sawetawis dangu kula menika mboten kepanggih kalian panjenengan. Rupaos kapang sanget sak lebeten marang kula Kang Mas. Sawetara kowe lan aku pepisahan. Tak gelak laguku mapan ana ing Madiun ing ujug. Aku mung kepengin ketemu kelawan sliramu mergo apa? Gedhe rasa tresnaku kang tumanduk kelawan sliramu ya Retno Dumilah. Kados ngaten boten benten ingkang kula rasakaken. Saben dinten kula menika tansah tetunggu, mugi anggen kula lan panjenengan menika sambungan tresna enggal dipun resmekake jalaran menapa. Kula kepengin sanget dados garwa panjenengan Kang Mas Wasi. Yen tak sawang kowe wong wadon wis ngancik tataraning dewasa. Wis patut lamun diwengku salah sawijining wong lanang. Anggonmu duweni sambungan tresna kelawan aku sawetara suwe. Mula kanthi kuwi sumpah prasetyaning atiku sedelok meneh aku bakal nembung karo wong tuamu ngiras pantes lamar lan sliramu Retno Dumilah. Menika saestu Mas. Tetembungan menika ingkang kula ratus. Kapan boyo panjenengan menika nembung kalian Romo? Supados nglamar dhateng kula. Menika damel bombonge marang kula lan damel menika Mergo apa Retno Dumilah? Pati lan Madiun kuwi adoh. Yen kowe lan aku wis karesmekake saben dinane bisa reruntungan. Sliramu bakal tak aku bebarengan awan
Retno Dumilah. Matur suwun Jagat Damuk sampun nambani raos kapan sakniki. Yo sing gedhe pangapurane. Lamun to anggon kula lagi lan sliramu durung bisa gawe marming atimu. Kok Mas, kasulitanipun anggenipun pedamel sekolah Gus kalian kula boten wonten ingkang pas. Ngapura saged ngujuprana sakit Yen kaya ngono, matur nuwun banget. Redene anggon kula lagi lan kowe bisa nuju prana sajroning atimu. Kang Mas. Ayo sewu Kang Mas. Atos pedamel. Kepiye wong ayu? Wonten ing taman sari. Estunipun pedamel menika kapan kalian kula? Napa wonten wis pinten Kang Mas? Pancen aku kangen lan sliramu Retno Dumilah. Nanging ngertenono Terus punika. aku kautus dening Kang Mas Panembahan Senopati. Dina iki uga aku madeg Senopati ana ing Mataram Diajeng. Ing semu sliramu kaget. Sakwise aku walaka lan sliramu Diajeng. Sewu Kang Mas. Napa boten lepat angin kula midhangetaken. Pilih dinten sakmenika pedamel kula Senopati Perang saking Mataram. Tenane selak marang batinku. Aku ora kepengin lamun to Mataram perang campuh lawan Medyun. Mergo apa? Ning Mataram ana sedulurku lanang. Ana ing Medyun. Ana wanita sing dadi pepujaning atiku. Mula ganti kuwi Diajeng Retno Dumilah. Ning kene aku bakal madeg ana ing tengah-tengah. Aku rasa bela kelawan Mataram, uga ora sabela kelawan Medyun. Jagoro Kang. Ing kasunyatan dinten sakmenika pedamel kok campur dados Senopati Perang saking Mataram. Bateges pedamel kok badhe nutusan kalian Kanjeng Rama. Aja kandha sing kaya ngono. Diajeng Retno Dumilah. Nganti aku mapan ana ing Medyun, aku mung kepengin ripih kelawan Paman Rangga Jamuna kang supaya dirembug kanthi sarananing aris. Paman Rangga Jamuna supaya lenggah ana ing Medyun pinangka panembahan rabedane ana ing Mataram Kang Mas Danang Sutawijaya uga jumeneng panembahan. Nanging kula boten yakin. Pilih pedamel menika saged nentrimake Medyun lan Mataram lan malih. Boten wonten tinane sengenge kok boten kalih menika boten wonten lan malih. Kula nyuwun kanthi sanget. Pedamel menika apa dipun lajengake dados Senopati saking Mataram. Banjur aku kudu kepiye Diajeng Retno Dumilah. Menawi adem kekarepan panjenengan maju minangka Senopati saking Mataram. Kula badhe nitukas kalian panjenengan. Sak kondur penjara saking Medyun. Menawi boten kelapan panjenengan nentremake Medyun lan Mataram. Ingkang kaping sepisan kula pedhotake sambungan tresna antaraning Retno Dumilah lan panjenengan Asis. Monggo aku duweni kapitayan lamun to Mataram lan Medyun bakal nganakake pedaman. Ewo semono babar pisan ora percaya kelawan aku Retno Boten Dumilah. pitados kalian panjenengan. Pilih pedamel kok saged nentremake Medyun lan Mataram. Nanging kanthi lamun tahe pedamel kok saged tumindak kados ngaten Kang Mas Asis. Retno Dumilah. Mung kuwi sing dadi penjalukanmu. Nanging ngertenono. Lamun to aku bakal jumangkah sedhela meneh
Madiun lan Mataram bakal tentrem. Apa boten percaya? Monggo penjambutan. Kang Mas Wasis. Menawi panjenengan menika mbacot kepengin dados senopati wonten ing Mataram, wonten matine sampeyan kuwi dudu saka tangane sapa-sapa, nanging saka tanganmu dhewe, Kang Mas. Saka tangan Yo, Kaporo kowe bakal madeg senopati bali ana ing Madiun. iki bener, Kang Mas. Mongko kowe iki jejere wong wadon. Ora patut lamun to sliramu maju ana ing tengahing Naranggana. Gedhe rasa tresnaku lawan kadang. Lamun to kadangmu duweni penjaluk lan aku sing kaya ngono. Kowe pinangka dadi seksi bakal tak wujudi apa sing dadi penjalukane Retno Gemilah. Nanging mitungkasku kelawan kowe Retno Gemilah. Dados pundi Kang Mas Wasis? Sawise aku bali ana ing Kadipaten Pati. Yen to kowe singklar marang janjimu, Madiun bakal tak gebuk kanthi sarana peperangan. Piye iki dadi kados pundi Kang? Inci kula Romo. Wasis wis bali nyang Pati. Disampun Romo. Kaporo Kang Mas Wasis menika madhep. Pilih dinten sak menika madhep minangka senopati perang saking Mataram. Romo. Wasis madeg senopati perang ana ing Mataram. Inggih menika Mas. Dewas kebenaran. Wasis bali nyang Pati. Paman-paman uti balon. Kados kaken. Ronggo keniten. Ronggo sumolewo. Ronggo toh jiwa. Nggih, wonten kawigotosan menapa ngantos panjenengan ing bali wonten ing Taman Sari. Awruhananira. Wasis senopati perang Mataram iki dina bali ana ing Kadipaten Pati. Ateges Mataram mringkih. Kali kuwi kumpul ke kabeh para adipati perang wetan kecak perang ing Mataram. Wis saken jenengan. Tidak. Oleh pepunguran Romo sak awan-awan. Monggo Romo. Ayo ayo dadi. Paling iki para ronggo kang nedya tegak ana ing Mataram. Ratu-ratu cilik ana ing Brang Wetan katelah ronggo. Dadi apa karepmu jumujuk ana ing tapel Mataram maneh? Mataram kuwi dudu kasultanan kepengin ngendhakake ratu-ratu cilik ana ing Brang Wetan. Mula kang saka kuwi dina iki Mataram bakal kecak-kecak. Kamas monggo priten. Sakmenika kegiatan wonten ing Mataram setunggal moko setunggal sameng kendang. Mataram sedelok ngas bakal brubuh. Kersa panjenengan Rangsek kados monggo wedharan. Kamas Ronggo Jum. tewas kebenaran aku bisa ketemu lan kowe panembahan senopati. Jane menapa ditugasaken ngantos ndika wantun merangi wonten ing Praja Mataram. Mergo aku ora kepengin
Kowe nganggo gelar panembahan keng wajib nganggo gelar panembahan. Kowe aku. Kok saged ngaten dasaripun menawa? Dasare mergo aku keng luwih tuwa. Aku ora patut nyembah karo bocah iki sore kaya dening kowe. Kudune tumiba kosok balen. Kowe nyembah lan panembahan Rangga Jamu. Menawi kula paring kedah nyembah dumateng panjenenganipun Kang Mas Rangga Jemena. Kados mopo ing penggalih. Jalaran medal sak menika punjering peperintahan menika wonten ing Praja Mataram Kadipaten Madiun kabawah perintah wonten ing Mataram. Kuwi saka rumangsamu nanging pangangkahku Madiun dadi punjering peperintahan Mataram kudu gelem nyembah lan Madiun. Menawi kula boten purun Tak peksa. monggo. Lonjong mimis jebeng panembahan saka magut yuda ngadani pupuh. Ceritane piye? Estunipun kados ngaten wujud. Ing sekawit Kang Mas Rangga Jemena Ya. Adipati ing Madiun. Mboten kasetu kalamun nyembah dumateng panembahan Senopati. Nanging kula nggadahi kapitayan bilih Madiun menika kabawah perintah wonten ing Mataram. Ya. Senasa kados pundi tetep kedah nyembah ing Mataram. Sampun boten kirang-kirang anggeng nyemutaken dumateng Kang Mas Rangga Jemena. Nanging piyambakipun badhe sak temah dados sulaya. Kula kalah. Kang Slira kalah. Lah sabanjure arep kepiye? Kula nyuwun pitedah dumateng Waju. Oh, ngono. Ngene ya, jebeng manembah. Ana sithik cerita menawane sliramu lara. Sapa ta Rangga Jemena? Pangeran Pangiri titis dalem ingkang Rama Sultan Hadiwijaya. Emo ta? Nggih. Nalika sampeyan dalem Sultan Hadiwijaya ingkang Rama duk rikala masih sugeng. Sliramu ora bobot rasa karo ingkang Rama Hadiwijaya nanging kepara tresna marang bapakmu Ki Ageng Pemanahan. Oh nggih nggih. Nganti dinukan tumuli banjur sliramu ora kondur ana ing Pajang ning nderek ing lawean bareng karo bapakmu nganti dadi ing Mataram. Ingkang Rama duka yayah sinipi arep mangkat ana ing Mataram ndelalah Gunung Merapi meledos ngetokake lahar sing adem ora panas. Sultan ora sida ning Mataram tumuli banjur kondur mampir ana ing Tembayang. Ana makome Sunan Geseng ya Gedhe Mbayat ya Sunan Tembayang. Merga lawang ing punden ditutup ingkang Rama Bali sakundure arep ketup Pajang kepleset gajahe dawah ingkang Rama gerah. Emo to sliramu kongkonan marang abdimu kang supaya caos segah bawa rasa rupane degan karo kembang telase. Emo to? Nah, menawane iki cara
yen toh Hadiwijaya lilih perkara segah bawa rasa arupa degan lan kembang telase saiki sliramu nganggo cara Lajeng kula kedah ngagem margi kados pundi wae. carane sing diutus ora liya garwamu dhewe Selir. Nuwun sewu. Heeh. Sedengah kathahipun para senopati wonten ing Praja Mataram. Menika boten kuwawi nandingi kridanipun Kang Mas Rangga Jumeneng. Kok malah panjenengan nganggen iguh pratikel kedah garwa kula Selir. Ya, Menapa badhe boten soroh nyawa? saka rumangsaku ora. Merga wis dadi ilah-ilahan, wedrah pajang ki anggere ampeane diwijiki. Iki mesti luluh. Nah, tuladane ngene. Nyai Adisara ditimbali utawa seliramu sowan. Nggih. Disuwuni supaya nggawa segah bawa rasa kang arupa banyu sarta kembang setaman. Matur ana ngarsane si Panembahan Jamuna nek iki pratandha Panembahan Senopati nungkul Manungkul wonten ing Madiun. Madiun. Nanging kanthi pahurmataning ratu utusan Adisara aja ngaku nek Adisara ki mau garwamu lho. Utusan pinangka bukti supaya miji ampeyan dalem Panembahan Jamuna. Aku yakin mesti luluh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Prajurit Mataram, Singorano, Anak-anak, Suraga-raga, Mantri Jeron, nderek aku ngglokyo Madiun. Mas Panembahan Nyai Adisara. iki paring dawuh Kang Mas Kok Panembahan. kadingaran Taman Sari sepi mampring keng slira tanpa diadep abdimu sing adat saben pendak kowe kaijinan ngadep ana ngersane. Istaya para abdi kemawon netepi kewajiban dereng wonten karang. Kaya ngono. Mila kula tansah kaijinan wonten ingkang. Mesti wae keng slira kaget panjenenganku teko ing papan kene. Leres Kang. Istunipun wonten kawigatosan menapa. Kok semunipun karoyo-royo panjenengan jujuk wonten ing taman. Menapa kula gadhahi kalepatan? Nyai Adisara. Aja keladuk ing pangrasa. Anggonku tepung ana ing pidalemanmu iki mau. Ora kok ateges keng slira duweni kaluputan ora. Nanging pancen panjenenganku sak mentara suwe ora nate cedhak Kang Slira. Ki rumangsa kangen banget. Terus ngantos penjen tedhak dumateng kula. Cekanipun penjen nandhang kangen dumateng kula. Duh Kang Mas Panembahan Senopati. Nyai Menawi Adisara. perkawis kangen boten cekap pamung panjenengan. Raos batin kula ugi rumaos kangen sanget dumateng panjenengan. Lali-lali tekan bisa lali awas saya katon umpamana wit-witan kang
sangat marang banget. Bareng aku bisa cedak marang Teng Siwut. Nanging sing tak rembug. Wektu dina iki Praja Mataram lan Medyun satru bebuyutan jalaran Kang Mas Rangga Jumena. Mbalela ana ing Praja Mataram tengang dasar. Ora cocok kalamun panjenenganku jumeneng nata ana ing Praja Mataram mula. Yen pancen Jaya Disara nyata tresna marang panjenengan. Aku nyuwun Lahir batin kula tresna dumateng panjenengan. Bebasan nyawa kula panjenengan kersake badhe kula atur nggih, Kak. kaya ngono. Ngene. Nyuwun sewu. Atase Senopati kawon ngadepi tiang-tiang saking Medyun. Iya. Nek kula jejering wanita menapa mboten teges ora paham. Ora. Kuwi mung sarana. Kalamun ing mangkon iku tumeka ana ing Medyun, aja matur yen kengsil garwane Pandhapan Senopati. Matur mong putusan saking Mataram. Heeh. Kuwi mung kanggo tandha panungkul yen Praja Mataram bakal manungkul ana ing Kadipaten Medyun. Nanging Kak, kula suwun sak rumampah kula tumuju wonten ing Medyun. Iya. Kula suwun kanthi sanget jan nyawat-nyawati dhateng kula. Mengko Kang Slira bakal digerekake para senopati-senopati ana ing Praja Mataram. Menawi ngaten sakmenika kula keparengipun panggih panas. Kita. Sing hati-hati. Siap. Kakang Patih Singorari. Nembe kemawon kula utusan dumateng Nyai Disara kang parikedah minggah wonten ing Kadipaten Medyun. Mila kanthi menika Dika ngasta pranderek prajurit sak cekapipun manglapati menawi cedhak mang aduh ana menawi aduh mang cedhaki. Saka Mataram wis padha mawut caran Senopati keng gagul-agulke bali ning Kabupaten Pati. Kanthi kuwi nggonku tambah lar panembahan Rangga Jamuna ateges wis ora ana sing dadi pepalang meneh. Menika leres Kang Mas Dipat tartamtu ing mangkinipun menawi to kawula wonten ing Mataram ngraosaken gesangipun kesedarang-sedarang mesti kemawon manungkul wonten ing Kabupaten Medyun. Mula kanthi kuwi kabar iki kudu sumebar ana ing kabeh para Adipaten Brang Wetan supaya manunggal dadi siji ana ing Medyun. Kados mekaten iki. Panembahan wonten ing sisih wetan boten wonten sanes panembahan Rangga Jumena. Bagus. Pak ngono, Pak. Leres. Kula saha kuwi awake dhewe cepak-cepak ubaram
sampean kanggo pahargyan mengeti kemenengane awake dhewe. Kados pengantin. Riten. Apa nate srawung? Dereng. Apa tau srawung? Kabar pisan dereng. Mugi boten srawung Kamasna. Sapa nduk jenengmu? Dipun sawungan. Kula mriku ngayung Atisara utusan saking Tumenggung Atisara utusan saka Mataram. Rada maju. Aku bakal takon marang sliramu. Kowe utusan saka Mataram. Yen kaya ngono abdine Panembahan Senopati. leres Kanji. Banjur kautus sapa kowe dening Panembahan Senopati? Utus supados nyaosaken sedah dawa rasul. Hmm? Wujud manunggal Kanjeng Panembahan Senopati wonten ing Madiun Kanji. Panembahan Senopati mratelake manungkul Madiun. Sutowijaya ngrumaosi yen to kiyambakipun menika wong cilik, wong kere maju kiling bali, derajat krokot diunggahke nggih melorot. Bener. Atisara. Iki paringga. Banjur apa? Apa sing tega? Menika wujud Sekar Sutama. Heeh. Gemiji ampian dalem Kanjeng Panembahan Sunan. Malaka ora ampeanku bakal diwisui kembang setaman. Lantas musuh yang penting jenengan. Ya. Oh, yen Panembahan Senopati wis ngakoni aku sing garwe panguwasa ora mesti. Kados Atisara, Iji yen pancen kaya ngono kersane Panembahan Senopati, gelis tindak. Gus ngaten Iji. Nulado laku kang utama. Nulat lumampah kang utama. Umrape wong tanah Jawi. Umrap tiang-tiang Jawi. Ingkang paneksi donya. Panembahan Jambudaya. Panembahan Leres Kamas. Aja nganti kleru. Panembahan Jambudaya. Tempat yang maksud
enggonmu talak broto utawa tapa kados kasenare. Ing sakrena lan sapengene baik tirakat dinten lan dalu. Nggih. Tebak ing Surasa. Yen wis awake dhewe sabar nengenake talak brata bisa memangun tiasing sesama. Leres menika Kang Mas. Bathusara, Si kula sliramu bener abdine Panembahan Senopati. leres Kanji. Ning apa pangkat mengko? Kanji. Juru tebah Kanji. Kowe didadekke juru tebah. Leres. Kebangetan kesangeten. Ya tiyang ayu ngeten. Yen kaya ngono cetha Panembahan Senopati kuwi salah sawijining priyayi kang ora ngerti bebuden babar pisan. Monggo yen itik nggonmu misuhi ampeanku. Kaya-kaya sliramu tulus lahir batin nggone ngabdi lan sesembahan. Ewa semono mung dadekke juru tebah. Yen mung trima juru tebah. Bathusara, lamun kowe gelem mapan ning Medion, aja meneh mung juru tebah. Saben dina ngladeni aku, kowe tak tampa. Lados dateng Kanji. Gesipun kados. Katimbang kowe dadi abdi ning Mataram. Mongko praupanmu ya ayu. Kowe wasis, kowe trampil. Mung trima dadi abdi. Keduwung kowe tak pundhut garwa ana ing Medion. Coba pikiran. Kula kanugrahan mungguing kula nami. Menapa boten badhe ketut-ketun ing tembe mburinipun Kanji. Babar pisan ora waton kowe gelem tak pek bojo. Menawi ngaten kula saku. Sago Kang Mas Panembahan Rangajumen sumole wae. panjenengan kedahipun kula aosi nanging tumindak Rangga Jumena ora kena dinggo patuladan. Najan to kepung abdi nanging abdi oleh Mataram lumebu ana ing Kabupaten Medion. Yo nek Kang Sumembanyu. Kang Mas Pak, gunapa aku ngajeni Kang Mas Hatpati Rangga Jumena menawi to gampil ngundhut garwa tiang-tiang Mataram. Sotek kula Medion. Sutik. Kang Mas Rangga Jumena meneten piye? Sederek panjenengan nyengkuyung ingkang supados panjenengan jumeneng Panembahan wonten ing sisih Brang Wetan. Dinten sakmenika panjenengan nilasi sane Danang Sutawijaya sutik. Jempanan Ora usah kuwatir. Kabeh kang nglakoni aku. Kae. Sampun kelampahan napa dahipun Ki Mertani sampun pun kanthi kundur wonten Mataram. Pripun larut tu samudra. Monggo. dos ngaten monggo.